Aynen. Mulane fan-fan Thomas iki. Nggih. Jenengane iki anu YouTube ah, Mas? Nggih. Napa YouTube iki? Fatah. Oh, Abdul Fatah. Nggih, nggih. Pun kula subscribe to niku. Nggih. Riko ora subscribe kok wae nek ora di subscribe lim. Terus le kok ngwasno ae kok kaya ngono. Ya wae dhewe kelaku kan ora ngerti. Wes lek kermul kan arek kuliahan. Mas lu wae. Kuliah. Sama ya, Pak. Amarone kadung. Lah delok nek kadung pakaian kakak niku. Alma mater iki kama iku. Aduh. Kuliah dhisik. Nek kuliah dhisik ngapus. Sampeyan iki ne awak iki. Bisa ngobrol neng lo bukan bisa lu dari kono wis kau ya dari kini lah dari kono kono ini kau mana kono tak kenal kono.